Dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu macane. Nggih. Sehat nggih, Mas? Alhamdulillah. Nggih, sehat. Nggih. Sik tak tak golek plenton sing muni, Mas. Nggih. Mas Gareng. Jauh-jauh, Mas. Kula lan panjenengan dipun undang dening Mas Lurah wonten ing dalu menika. Kapure nggih menika ngregengaken swasana. Mboten nggih? Mula pun panjat kula. Pripun? Sing sapa wale dulurku sing sak pakat dadi hibur golok dulur-dulur wonten Ponorogo, bolong ngamen sakson tirut yen dadi lurah utawa dadi pegawe kula badhe derek sowan, Pak. Oh ngoten. Iki ujar kula pun kali nggonoto ketalipan dina muga-muga budi iki iso sampurna wonten ing laladan kadipaten. Berarti sumbangan neh. Iya, dhewe pesan, Pak. Dijelang pesen ya ini nek. Iya. Kabeh mau pawitane pas seduluran. Pas seduluran. Nggih. Kula budi iki sing dienake jenenge sing sepisan tasak. Tasakuran. Nggih. Wong syukur bakal pikantuk nikmat jroning wong sing kufur bakal pikantuk adab sing luwih gedhe. Nggih. Mula wong jenenge wong bersyukur, duwe donya akeh ya bersyukur, duwe kesehatan ya bersyukur, duwe bojo ayu ya bersyukur, duwe pangkat ya bersyukur, bengi iki wayangan ya bersyukur. Allahumma. Nggih. Allahumma. Nggih. Nandur wijen ning pinggir kali wong sak dipaten muga kabeh akeh rejeki. Nggih. Nandur wijen ning kedha amba dulur kadipaten muga kabeh panjang yuswa. Nggih. Nandur wijen rupane ireng dulur kadipaten sing wedok muga-muga meteng bareng. Mbah wedok ketoke wedi lar metu nah. Ketoke wedi ning nggih mboten wedi teng mriki Mas Luwon sewu lho. Dipun. Warganipun Pak paspor niku paspor nomo aji niku nuwun sewu. Apa meneh gur bidan? Apa meneh gur dokter? Apa meneh gur dewan? Teng mriki kadipaten kempal manunggal menika priyantun beliau-beliau ingkang berkompeten wonten ing laladan Ponorogo. Leres. Wah, jan luar biasa.
Jadi ngeten iki kula teng pikir iki nggih, nggih. Jan kan sore wonten teng mriku dugi mriku wah penontone luar biasa. Nggih. Nggih, weh sing putri-putri mriku sing mriku. Sing bapak-bapak manggone sing sisih tengen. Sing wayu-wayu sing mriku. Sing nyaprut-nyaprut ning kene iki. Mbah Wedok winuwekat eh. Isik sore lho Mas. Nuwun sewu Mbah Wedok isik sore arep ndelok wayang weh dagelane anu Mas Gareng karo Mbak Lusi. Budal maune gawe klambi jambon. Teko ngemper balik neh mlebu nganggo klambi ijo. Metu klambi ijo. Bablas neh balik neh urang bener nganggo klambi abang. Bareng budal Mas nuwun sewu. Pripun? Ngesor klambine coklat dhuwur klambang jibape abang. Bareng mlaku kok kaya madu mongso. Nggih. Ketok ancul-ancul kaya platuk bawang. Kok nggih, nggih kebak kamulyan Mak Cange. Nggih. Menika tegesipun tasakuran wonten ing dalu menika mugi-mugi dijabahi dening Gusti Kang Maha Agung. Amin. Kebak kamulyan masyarakat ayem tentrem, guyub rukun, ora nek wong pliru-pliruan, ora nek wong iri dengki, ora nek wong satron-satronan. Sing kulino rasan-rasan teko. Alhamdulillah. Iki ketoke jilbabe biru. Alhamdulillah. Niki ngeten iki kan nggih plumpuk mawon nggih Pak. Lek teng desa biasane ngoten. Teng nggene kelurahan mugi-mugi mboten ngoten. Nggih. Mas Gareng wonten dawu. Niki gandeng ugi wonten sampun kawu Mbak Lusi. Nggih. Karo Mbak Mami, Mbak Mami, Mbak Lusi. Iki ya diaturi jumeneng. Ngoten. Iya, no. Sareng-sareng. Oh iya. Oke, alhamdulillah. Ayo Mas, serepake Mas. Mbak Lusi ta berapa? Tadono. Wowo kula nadhai ning dhuwur isih tetep akeh oleh goreng. Wong aku bagian sak titik goreng wong plah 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 plah. Ketimbang ngusi lagi buka ngene wae wis rewah. Ya. Pile jeng dalu nok Lusi. Assalamualaikum. Ya Allah. Waalaikumsalam. Pile jeng dalu. Wilujeng dalu nggih Pak Lusi. Sehat kabaripun? Alhamdulillah. Alhamdulillah Pak Sugeng. Sugeng dalu Bapak Guru. Iyakno Gondo Durjo. Tos pundi pangertosipun lek nggih sae to? Alhamdulillah dipun berkahi dalu niki. Sowan niki. Sowan wonten kelurahan
kelurahan Kadipaten. Nggih. Saya ikut bangga. Nggih. Dalu niki sing ngasta nggih Bapak Lurah. Siap. Lurah sing muda. Nggih. Dirawuhi para pimpinan. Nggih. Menika wonten niki. Bu Hanifah niku piyayine cantik, pinter. Nggih. Luar biasa, tidak diragukan Bang, lagi. Menika kata sangat para lurah-lurah nggih sami rawuh, mboten apa sunggal boko sunggal. Nggih. Bapak Agung nggih rawuh. Menika Pak Dewan. Nggih, Pak Dewan rawuh. Mugi kula aturaken sugeng dalu dumateng sedaya masyarakat Kadipaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat sedaya kabaripun Bapak Ibu nggih? Alhamdulillah mugi-mugi piyayi sing rawuh dalu niki diparingi kesehatan panjang yuswa sedayanipun. Amin. Diparingi kathah rezekinipun. Amin. Semanten ugi mboten kathah lumpen dumateng dulur lan kula. Menika Bapak Lurah Kadipaten nggih menika Kang Mas Purnomo Aji. Piyayine ya piyayi seni. Nggih. Nah iya toh, terus apa iki arep muni apa lek nonton Kapur? Ah, ngeten Mbak Dusi. Iki mang enek bisik-bisik. Ya napa. Pas aku parkir mobil ana ing jaba mau. Nggih. Enek sebagian penduduk kene iki sing urung ngerti Mas Purnomo. Oh, kados ngaten toh. Lah iya mumpung iki ana wektu kang dirungkan, nggih. Diaturi munggah pepanggungan. Ben masyarakate pirsa karo dulurah pisan. Kalek bulurah ning beda karo padatan yo. Biasane lek kula tenggene Sumarata, Mbah Demang menika nganggem srempek Mataram. Ha iki sing dalang yo Demang. Lah iki mbiyen jaman dalang aku melu pertama dalang ra iso mandek kok. Lah nek iki lek biasa dalang ra iso ngendek wayang. Nek mandek ngene nganggo jebul kene. Duh, mandek. Pak Tiok niki kok ora iso suluk. Ya jaman biyen nggih sakniki dhisik uluk elek. Saiki sampeyan sampeyan karo Pak Lek nggih. Iki nuwun sewu lho Pak panjenenganipun Mbah Demang Pak Lurah Kadipaten iki benten kali padatan nggih. Ya, lek tenggene Slawung biasane kan di Srempet Mataraman pun kula ngomong niku wau. Nggih niku ngumpul biasane dangdut. Nek benten kali Mas Aji Purnomo munggahe gawe gambuh. Oh yo penari ya. Sik kok numpak boh piye? Gambuh tegese gending gambuh. Oh. Nyun sewu Pak Dalan. Nggih, pripun. Sewu kok dangu mboten pinangi kok ora disudha krungon. Napa bare anu bayare pun telat. Nggih, pacak ngurusi sertifikat iki mesti lurah-lurah iki dawuh guru piye joe dibek. Monggo disepoti gambuh nggih. Gambuh. Oke, Mas. Monggo. Moga beliau Mbah Lurah Moga Mas Lurah Purnomo kalian Ibu Lurah kepareng ninggalin pembangunan. Moga jogete kaya garek Wonogiri. Tepuk tangan sedayanipun. Panjang aurane kula kaliyan ilang. Mboten ilang. Kula wong jenenge seniman niku nuwun sewu maksake. Yen nyepeng pusarane ngadil niku mboten saged milah ugi saged milih. Mboten ban cinde ban ciladan, ora dhuwurne pangkat, ora ngendhepe derajat. Nuwun sewu niki panjenenganipun Mas Aji Purnomo. Mboten niku.
niku sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Lusi. Nggih Mbak Lusi. Sugeng dalu Mbak Tani. Selamat malam Pak Surah. Weh, jat. Sugeng dalu Bu Lurah. Sugeng dalu Mbak Lusi. Biasane musuhku ning ndur Pak Lur. Tak rawani aku kampur, kampur. Nggih. Ijel ya. Kowe karo Lusi aku karo bojomu. Kowe mau ora diceluk lho kok moro munggah iki. Wong-wong sepelan kok iso kok ketra jodohku iki kok ya. Oh, ala. Aku tak karo Dedek Lusi. Ya, semene gedino Dedek, aku tak karo mamah iki ya. Aku kok ya mumpung wawan tipis kok. Wawan iku singkong kok. Pokoke lek di panggung manajer dalang penjenengan para sidang milih umum. Oh, umum. Milih penonton lho. Nggih. Nggih to. Dalang kan kagungane garwane. Ha, niki ta iki sing derek pirsa Pak Lurah panjenengan lah menika piyayine ganteng dhewe, Bu. Ganteng elek dhewe lek karo kancane ora bagus, Bu. Apane jajar goreng. Oh, to. Ngene kok arep nyawang cahyane iki lho nek ngarani pira-pira ya seminggu ora tak sauri to. Jane wis tak wayani Mbak Lusi. Ya napa? Tak wayani, kingkuman wayang iki aku mesti dipateni. Iya. Aku ngombe jamu sing ora isin to jane. Lah kok sing pancet isin ya. Mah, Mama, awake dhewe santai ya, Nduk ya. Ora usah kemrungsung. Ora usah kemrungsung kaya kangkul. Awake dhewe tetep setia selamanya. Eh, Mbak. Nyuwun sewu lho Bu Lurah. Rumah sana jenengan mepet digareng memperbaiki keturunan. Lu salah mengki lek meteng kare gareng metune malah dadi anoman. Apa malahan anoman ya udu to apa kula weling. Apa putih kareng monggo Pak Lurah badhe ngaturaken napa dumateng panjenengan. Alhamdulillah dalu menika nggih ditunggoni Kang Mas kula. Kang Mas Yatno Gondodarsono. Ya tuh iso ya suwi kok iso ya merusuh ngose jenggote putih kabeh wong aku kopi lho lek nggowo kaya-kaya kok mau mata udek kok direbut wolong ya panggah iki Yatno Gondo carita Gondo Dasono aja ngowo wae kowe ora jenengne abak kok iso monggo apa nggih monggo Mas Dasono iku pas laris terus lek laris cari tahu ni apa? Mah, mah. Kalau bapak rapar ngono. Kalau bapak sama jalan, aku biar dia sekarang. Alhamdulillah. Ubes banget. Ya Allah. Ya Allah. Ya ampun, Pak Lurah mau sampun dahar. Napa menikah waktu lo sekarang ada? Apa tidak hari buat tidak hari? Mah, iki mau kan malam minggu ya mah? Ayo gelar malam minggu ya mah. Ya. Kesurupan pun. Aku so malah munek-munek. Loh kene gudi, loh kene ya gudi. Loh kan jenengane kok dipercani gedhi ngono lho. Loh, sampeyan kudu bersyukur ning Alandono iki bapak-bapak e rabi duwe bojo gedhi lho, kudu syukur. Bersyukur apa? Guru menjengku munggah medun lagi. Lek ora duwe piye bojo ora kok ingon ya pancen gedhi. Nyawang kira gedhi. Tangane gedhi iki burine. Burine. Burine tambah gumo. Ya, Bang Bayi baik. Tapi luar biasa, Mas Purnomo Aji kali sih ya duo niku dalam rangka menopo menanggulangi santing dados sesuai kita dilemok-lemok. Bener golek sinden yo sing lemu-lemu lek nang kuwi biasa. Ya, timbale kula mungkin golek donasi ndok. Oh, dengar iki kok jebol di pulau. Wong-wong kene gren dhewe lho kok ya. Monggo paling gawe wong ya. Iki ngene Mbak Lusi. Acara menih kok saged terselenggara berkat partisipasi semua warga Kadipaten. Khususipun para tokoh-tokohipun nggih luar biasa. Ternyata ning Kadipaten dadi luar Kadipaten lha kowe enak lho bae. Ternyata tenang mulai nggo berkat ya. Tenang dan ucap mulai go berkat ya, ucap fatayatan go berkat, elinan go berkat. Pokoknya acara pokoknya melu wong NU penak pol tiba. Kalau kalau penak. Tapi muslimat fatayat don gue lah yang mau tahu. Asmani pun sih terpak pun tiko sih mau wajib nikah lah tengah sini. Asmani pun bu sih. Dengan mereka bu,
Mungkin kula sawer. Nah. Lah kulo niki kula sampean. Nggih, monggo Bu. Siro sing pengin pirsa Pak Lurah. Pak Lurah bagus napa mboten, Pak, Bu? Pak, awakmu rasa grogi karo kono ya, Pak. Wis duwe kene enggrek iki ora masalah. Najan elek mbok kumbah banyu anget sik duri. Nggih, mangke paling Mas Lurah. Menika kathah sanget para pepundhen ingkang sampun rawuh. Menika kula mboten saged ngertos menika sinten-sinten sedulurganipun. Mugi panjenengan ngertos niki Pak Lurah. Nggih. Pak Lurah ingkang sampun rawuh. Nggih. Camat Pak Lurah kalih Bapak Kepala Desa. Nggih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Nggih. Terus nyuwun Pak Kampunten sedaya jagong niki sekeca pun dipenangaken pripun nggih. Dan dugi dumateng Ibu Camat, Bapak Bani Pangkut kita akan sekalian Pak Agung, ugi Bapak Kaposek, Pak Dan Ramil, lan ugi alhamdulillah di Kabupaten ada dua anggota dewan baru. Oh iya, amin ya rabbal alamin. Kabupaten luar biasa. Ada Putri dari PKB dan Mas Rival dari Gerindra. Siap. Dekeng anggo yang menunggu lima tahun. Dekeng ngalih pusat kok nih Mbak Pri bareng teko. Mbak Pri blegoh. Oh lek ae wong. Nek ae sendiri mari sinten Pak Lurah. Dekengane. Pak Camat. Bu Camat kok lek Pak Camat rawuh lho. Bu Camat rawuh. Lek menika anu ketua PKK Kecamatan. Sing agem anu napa niku baju barong niku. Nggih, niku Ibu Ketua PKK Kecamatan Babatan. Bapak nggih. Bapak. Ketua PKK. Seman. Asmanipun sinten, Bunda? Gunur. Ya. Nur. Nur. Oh, inggih. Dalemen niku mesti dalemen lingkungan Budi. Lo Ira Dahan. Bambang. Ira Dahan rayate Mas Bambang. Wes lha iki batiku dhewe to. Bojone kanca ku SMP lho iki. Iki bos kerupuk iki ya. Tuh, iki. Wah, bos kerupuk andre ra nyumbang ning wayang. Lah iki ya dalan. Dalan. Tapi kan rawuh iki bukan minangka berita luar biasa to, Mas. Iki kerupuknya luar biasa, kerupuknya ini sudah nyampe di mana? Kuti Mawon bu? Nggih, pun pasar Kimawon. Pasar Kimawon, pun tek pasar Kimawon baru sini. Alhamdulillah, yang penting berkah ibu. Amin. Iki mungkin dengan nyanyi loh, deh. Deh, tegang. Wah, bapak kerupuk kudu nyanyi. Joget. Oh, joget, deh. Ya untuk posisi joget. Jangan tok ya. Jangan tok aku Mas. Jangan tok. Ayo Mas. Iki lho kudu ditanggap lho rakon rokokan iki. Joget kok iso iso malah bleset rene ditanggap malah rokokan. Kok iso bleset kabeh iki. Gara-gara kentung karo foge iki lho nek kono. Iso pocone. Ya. Ayo Bu, Bu Lurah ta mriki ibuke joget ta mriki. Ayo Mas. Jenengan kalih Bu Lurah joget. Oh iya. Bu Bambang. Oh Bu Bambang. Rodok sama Ci Bambang. Joget ngasih Bu Bambang. Kok kok ngasih penting ngaten mawon Bu Bambang. Tok. Siapa nonton baru sih? Lurah anu Bu Bambang jenengan milih jogete maju mundur apa kuwat tengen. Nah, iki lho. Maju mundur apa kuwat tengen? Sing penak niku maju mundur. Lah, ngiwat tengen meleset. Wonten sabuku Lurah jenengan buku bulusi mawon. Oh ya. Ayo le. Ayo. Maju mundur mawon Bu pakai bobot meleset. Yo. Yo. Ayo Bu. Pun remen nggih, pun marep nggih. Aku kae kadung janjian nyawer bal kita sawer bal. Lha wis kadung janji wae. Janji adalah hutang. Ya betul.
aku boleh tuh Mbak Lurah ini punya menjadi janji kan repot banget. Masa panci mundur lah bener luar biasa Mbak Lucy. Lek jantan goyang iki koyo ngaduk kerupuk. Semangat. Oh ini ya. Ibu niku panjenengan saking Mbak Lurah monggo sedaya berkah. Tepuk tangan. Amin. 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 Pakai duit sing kula nggih tulak kayu lho nggih. Nggih, duit kayu. Madape yo karo maju mundur. Ya, tak gendhe.